tentang sifatnya Allah qiyamu bi nafsihi. Kan Allah niku jumeneng teng negati diambak napa istilahnya bahasa Indonesia niku berdiri sendiri. Tidak butuh makhluknya. Berarti kan boten butuh tempat ngoten. Nah niki kan dalam cerita Isra Mi'raj Rasulullah. Perjalanan Rasulullah kan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, terus dari situ kan naik ke langit, kan gitu ah. Ke langit sampai bertemu Allah di Sidratul Muntaha. Nah itu apa menggambarkan Allah ada di atas kan ngoten. Alhamdulillahirabbil alamin. Niki Mas Wahid tanglet. Intine tanglete Mas Wahid niku Allah enten pundi ngoten nggih. Allah enten arse niku sing kula pirengaken kalian pun panjenengan nggih. Krana menungsa niku enten akale, maka diakal bahwa sesungguhnya Allah niku enten dhuwur. Krana enten bahasa arsnya ngoten nggih. Kenyataanipun mangke niki enten ilmune nggih, enten beberapa tingkatan tentang keimanan. Monggo panjenengan mangke ingkang sing ngartiaken kiyambak bahwa Allah ada di mana ngoten nggih. Sesungguhnya syariat niku Allah ngutus Nabi Ibrahim damel Ka'bah. Lah niku nggih. Termasuk syariat enten mriku bahwa Ka'bah Baitullah niku artinya rumah Allah. Nggih Mas Wahid. Ya noko menika tiang-tiang syariat melampiasaken kasmaranipun Allah nggih sing saged sing gadah sing mampu saged umroh ten Ka'bah mriku. Lah ten mriku nggih ngoten melampiasaken megangi Ka'bah niku nggih Ka'bah niku digi watu. Moko ten polisi ten mriku sing jaga Ka'bah niku kadang nggih beto kados kebuk ngoten niku lho. Mboten angsal. Kuwatos sirik, kuwatos napa. Kenyataanipun nggih mboten napa-napa. Wong niku kendhae Allah, Allah ingkang nyuruh. Enten mriku nggih ngrangkul Ka'bah kaliyan donga. Nah niku nggih. Niku secara syariat bahwa ten mriku niku nggih kepanggih Allah. Kepanggih Allah krana niku atas perintahipun Allah umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika lek gadah lek mampu nggih umroh nggih kaji. Lah niku nggih. Niku pun jelas dari syariat hakikat makrifat Allah ingkang nyuruh Allah ingkang ngengken. Pun sampai salah kelintu mangke enten dikengken ten tarim. Enten pundi syariat rekod enten umroh kaji ten kota lintune selain kota Arabia mereka nggih. Niku artinipun nggih kepanggih Allah. Sampeyan ten ngajenge Baitullah. Lah ten hakikate ten pundi? Hakikatipun Allah sesungguhnya niku nggih parah wahdatul wujud wali-wali Allah menika sing pun sampun seda dipilih untuk Allah menjadi arsnya. Termasuk Romo Yai Hamid, termasuk Syekhona Khalil Bangkalan, termasuk Kyai Hasyim Asy'ari, termasuk Kyai As'ad Siti Bondo, termasuk para wali-wali Allah pun seda menika. Nah niku nggih, monggo panjenengan gampang mawon. Sampeyan Al-Fatihah terus asmanipun ingkang wali-wali sing pun pejaniki wau termasuk panjenengan kelahiran Pasuruan otomatis wali niki woe sampean nggih Romo Yai Hamid. Nggih termasuk enten sing ten daerah sampean-sampean meniku. Moko pemimpin utama waliyuh ten kota Pasuruan pemimpine niku Romo Yai Hamid. Pun jelas pun sampean tertipu sing tiang-tiang kados kula. Sampean kula jak mriko jak mriki. Kenyataane nggih sampean mboten jelas. Mriku niku wali temen apa wali-wali mung sekedar gawe ngakali gawe doktrin panjenengan kajenge ngrubah sejarah Indonesia, ngerubah kehendak Allah, agama Islam yang dibawakan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah niku nggih termasuk arse Allah.
wali-wali Allah wahdatul wujud niku mongko panjenengan secara hakikate sampean kirimi suratul Al-Fatihah terus. Lah niku lek sampean sampai dikepanggi waliyullah niku wau nggih sampean termasuk kepanggi zatullah. Niku lek Allah ngoten cok lafal moko kita niki mulai singet sampai saniki terdoktrin ajarane pun mandeg ten lafal niku Allah. Sanes enten wali wikinge nggih zat niku. Dat niku pencipta lafal Allah niku wau. Lek Allah mboten semerap sak kabehane teng dat tapi dat semerap ten Allah niku wau. Moko Allah ingkang damel syariat ayat yang disyariatkan hakikat makrifat kan lek se ana wujude iku makhluk. Nah niku nggih. Nah niku Mas Wahid dadose salah setunggaling nggih termasuk arse Allah niku nggih wali-wali Allah menika. Dadi panjenengan secara istiqomah kirim-kirim suratul Al-Fatihah niku wau nggih sami kalian kepanggih Ka'bah niku wau. Wong jelas syariate Baitullah berarti rumah Allah kan ngoten nggih. Lah ten wahdatul wujud nggih ngoten. Wahdatul wujud nggih wadahipun nggih wujude nggih kados makhluk kita niki pun sing mencapai datang Allah dipilih untuk menjadi arsnya. Dados panjenengan pun ngertos sakniki kepanggih para waliyuwa pun niku nggih kepanggih zatullah menika. Mongko salah setunggal niki mlebu ten makrifatullah. Lah niki enten perjalananipun ingkang diceritakan melalui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isra Mi'raj. Nah niku nggih. Moko menungso niki enten akal pikire dados dateng Allah diparingi ingkang saged tertangkap oleh akal keimanan niki. Seakan-akan Allah ada di atas. Perjalananipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika nggih kados ke atas. Termasuk nedhi napa? Mendapat perintah salat, meminta Rasulullah ini untuk mengurangi karena umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak mampu melakukan yang sebelumnya sehingga terjadinya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki minta datang Allah beberapa kali bertemu dengan Allah akhirnya salat umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki dados 5 waktu niki. Nah niku nggih. Sesungguhnya niki kendake Allah. Nggih diceritakan melalui syariat kados ngoten. Krana kita niki makhluke Allah ingkang menungso nggadahi akal pikiran. Seakan-akan Allah di atas sana. Boten, munggone Allah alam donya niki mung sak debu. Munggone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alam niki mung sak gelas. Munggone para waliyuwa wahdatul wujud niku mung sak dodo. Niki buktine panjenengan istiqomah melalui sholawat sampai dikepangi para waliyuwa. Nggih mung sak dodo ketinggalane. Di ruangan sampean pas kebarenganipun panjenengan diterami oleh Allah waktu ibadah sampai diperlihatkan kados ngoten niku wow masih enten Arabia masih enten pundi sampean wiritan bareng ngeten mung sak ruangan sak dodo ngeten. Lek dereng ngalami nggih sampean pirengaken mawon mboten napa-napa tapi pun jelas kata ten mriki mas-mas niki nggih pun ngalami nggih. Lah niku kados perjalanan ten dhuwur sampai Kanjeng Nabi angsal ridhonipun Allah salat niku mung 5 waktu. Lah niku nggih. Sesungguhnya mboten nggih niku wau. Tapi niku disyariatkan dateng Allah nggih mboten napa-apa, kendake Allah niku wau mung dados pelajaranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kangge umat-umate sampai akhir zaman iki. Nggih mangke panjenengan ngalami kiambek ngaji 5 menit niki mboten lami niki mboten suwe-suwe panjenengan pun ngertos nggih bahwa kepanggih napa kepanggih merjalanaken syariate ten Ka'bah mriku nggih termasuk kepanggih zatullah kepanggih wahdatul wujud sampean dalam keadaan istiqomah
sampean kirimi suratul Al-Fatihah niki kepanggih ten griyane panjenengan di tempat istiqomah sampean nggih niku termasuk kepanggih zatullah. Napa malih ancene wonten mangke panjenengan lek pun islame sekujur tubuh mongko panjenengan ten mriki nedha-nedha niki nggih damel selawatan niki mangke lekat di dalam diri sampean. Islam sekujur tubuh sampean sampai sampean gadah istiqomah ingkang Allah semerap dipilih sampai enten perwujudanipun panjenengan keimanan panjenengan sampai diperjalanaken ke atas mriku. Diperkenalaken nggih alam-alamipun Allah sampai alam ilahiyah alamipun Allah. Nggih mangke niku ancene niku hake Allah. Sanes sesat, sanes napa duduk makome ulama, duduk makome kiai, duduk makome niki sesat. Mboten. Kunci sedanten niki enten selawat. Napa wingin-winginane panjenengan kok mboten ngalami? Nggih wong gurune mboten ngalami. Kajenge saged ngeteraken panjenengan nggih mboten saged. Mboten semerap Surabaya ngejaken Surabaya nyasar bareng akhirnya sesat. Makrifat tanpa syariat niku sesat. Syariat tanpa makrifat sagete maca dongeng cerita. Lah nggih, ngaos ten mriki ngalor ngidul mboten angsal datang keimanan. Nggih lan napa dilanjutaken terus kula buyaraken mawon. Nek ngaos ten mriki tapi alhamdulillah kathah sing mboten mlebet niki mboten napa niki ngalami sedanten. Lho Mas Irul ngalami ngono iku biyen niku wong jare wali, wong ngene nggih wali. Sing nika tapi lek kula dianggep wali nggih mboten, wong kula niki wali murid mawon dereng napa maneh waline Allah. Kadon kejeron tasian. Lah niku pokok panjenengan gadahi istiqomah selawat ingkang sampean lekatkan diri mangke panjenengan nggih kepanggih Rasulullah gampang mboten setahun rong tahun pun mboten pun. Panjenengan temenani selawate panjenengan. Gampang nggih, sampe celuk-celuk Rasulullah pasti sampean meniku mangke kepanggih Rasulullah. Napa wingi-wingi kok mboten kepanggih Rasulullah? Sampean kula goroi. Legoroi kenyataan kula critakaken ngalor ngidul sing sampean mboten ngerti, sing sampean apa mboten tapi paham, akhire nggih sampai saniki mboten kepanggih Rasulullah. Kenyataanipun kepanggih Rasulullah niku mudah sampean gadahi istiqomah, selawat kunci utama sedanten mriku nggih Isra Mi'raj, nggih kepanggih alamipun Allah, alam ilahiyah, alam Nur Muhammad, alam nuruwah, alam Al-Qur'an sampai panjenengan mangke mengenal diri panjenengan sendiri bahwa sesungguhnya panjenengan nggih Al-Qur'an nggih. Dados niku wau ilmune Allah niku ada di arahnya. Allah tak ada di atas, Allah tak ada di bawah, Allah tak ada di utara, selatan, timur, mboten. Munggune Allah alam donya niki mung sak debu. Inti arse menika nggih niku wau ingkang kula sebutaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.